Hilir gumanti wektu rino lan wengi. Ora kroso setahun wis tak lewati. Susah seneng ya wis podo dilakoni. Kadang guyu ngakak, kadang brebes mili. Urip mung sakdermo podo ngelakoni. Ora iso mbantah opo sing wis dadi titahe Gusti. Kabeh wis tinakdir kanthi takrane pesti. 2020 wis dilewati saiki tumeka 2021 arep dilakoni. 2020 mung kari dadi sejarah kan cerita. 2021 dilakoni kanthi usaha ngerancang rencana. Anggayu sandang pangan rejeki nyukupi butuhe keluarga. Mugo podo sukses kabul kasembadan sakabehe dongo. Sing nguri-uri budaya entuk berkah restune leluhur. Mulo urip bakale oleh kabeh jan ugo makmur. Tosan aji bakale bejaji dadi rejeki kang subur. Ojo kuatir mulo kudu oke ngucap syukur.